kangenku tanpa upama mung sliramu kang dadi talanging ati wis lawas anggonku nunggu sliramu tansah leledha ngelingono nalika dina kepungkur sliramu nate ngendika tresno lair trusing batin. Lydia, nggih, handphone diletakkan, ya. Terus berdiri. Nah, dan nggih. Pripun Mas Haris? Nderek suka miwah syukur kalenggan samangki suwat dalem sekanipun Bapak Juri Sekwarga. Nderek doa mugi lumadining tasakuran hajatan tansih manggawi lujeng kalih sing sambikala pargan pinaringan terang ngantos paripurna Allahumma amin. Tamunipun kathah rezekinipun berkah barokah. Katur Mas Rio dan Mbak Nindya, semoga menjadi keluarga yang bahagia dunia dan akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tenan. Ngaturke lagu lho, Dik. Nggih. Iya. Nggih. Titip tresno. Oh baik. Oh nggih, monggo ki diaturaken katur mantenipun. Muga-muga nek sambungan tresno dititipke tresnane wiwit iki nganti tekan besok. Oke. Nah, iya ta? Oke. Nggih, dipun cobi monggo. Tembangipun wonten titip tresno ingkang keparengipun aturaken saderengipun mangke ngaturi atur pakurmat mliginipun kapurwaken mangke saking Bapak Demang ugi sedaya para kadang warga budaya ingkang nglonggani wiwahan. Monggo. tresno iki tak titipke jaganan nganti saklawase
adoh papane hae ya so dasare niki jarang metu Mas. Lah iya mula ditokke tembange iki cocok kanggone manten nadyane ngadoh diparane tetep eling lan tetep tresno. tresno ya. Iya. Mas. Mula aja nganti kleru nggon nitip tresno. Nah, aja dititip-titipne wong ya ah. Iya, cukup ditipke ning Mbak Nindya, kosok baline Mbak Nindya titipke ning Mas Rio. Nah. Ampun jenengan titip-titipne nggih, Mbak, Mas. Aku ki kulino nitip kok Dik ya. Sinten? Aku. Oh, jenengan ta? Mari pada dasarnya Mbah Lurah dawuh, wong Pripun? kudu seneng berbagi. Yo, lah bagi tek koyo ngono. Kleru nek ngartekke iki. Wah. Nyuwun pangapunten. Monggo. Makarya sarangan lumantar AR Pro Swasana keparang kalas tunaikan lumantar saking RVS Bro. Tresno iki tak titipke jaganan nganti saklawase tresno iki ra bisa nadyan aku ing adoh papane hae Dereng ngantuk to, Pak? ya urung iki malah nedeng-nedenge meh arek anget kok. Jangan dulu ya. Purno. Ini saya kasih anget-anget dulu ya, Pak. Kingko rampung lagu iki kapurpaken berkahipun saking pangarsa kadembangan dadi Mbah Lurah. Nah, purna katen mangke pepundhen para warga budaya ingkang kepareng sumbang silagon kasumanggaken. Ngono. Oke. Ya, mangga Dik.
titip tresno. Heeh. Tresno kan Iya, cinta. iya iki diaturke katur temanten sekalian. Sampun nggih, Nggih, Mbak. alhamdulillah. Matur sembah nuwun Lydia.